Sang kene tak bongkar kabeh. Iki sing gantungan polos. Totale 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Pas ya. Pas. 100. Lha iki sing gantungan double. Oke, double. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 180 tambah niki iki. Iki 55. Jadi 160. Iki 55. Jadi 200. Kono punjule siji. Kurang sepak kan. Kudune 210 kan ya? Iki 200 G.